Pasanggaran Mariawan mapan wilayah Swelogiri. Madaning Pasanggaran wonten teja manrahanyada lan tumenika tejaning Sang Prabu Rama Wijaya. Ya Sang Ragutama ya Sang Rama Badra ya Prabu Rama Legawa. Pinarak ing Sila Gilang sesane permadani sineba nenggih Sang Nerpati Sugriwa lan kantun Raden Gunawan tuwin Raden Laksmana ing wingking nenggih sinambung Raden Senggana teka mengkono arah ririh ruruh hangarah prana sadaning Sang Prabu Rama Wijaya. Lang-lang ning driya mangungkung kandulan limang lelena kang pokanen leng-leng ramyawaning kang driya lelewang candra katawengan sumuing tias katuritan limut kabyatan ning rujit pamreming driya manawung kekuwinging Hyang Wisesa Manggota yangi Yai Nerpati Sugriwa nuwun wonten timaring ngadhawuh sinuwun parangawiji kang abdi kula pun Sugriwa ingsun paring parima kasih marang Yai Nerpati Sawadya Bala gone wis bisa menang ing palagan marajaya marang anake Prabu Rahwana Yai. Nuwun inggih Kanjeng Sinuwun inggih awit saking pangestu paduka ingkang sinuwun
para prajurit wanara ingkang dipun pangarsani yoga kulana mandalah anggoda sampun sami lebda ing karya manglurah mengsah sinuwun syukur bagi Yayi Ndermati Sugriwa ingkang mangkono pantes yen kelabaning para wanara mau ingsun pakuwiga wekas Yayi. Waduh sinuwun ngaluraken dene panuwun hal saking dawuh ingkang sinuwun Pancawati mugi-mugi saged nglajengake labuh patuko ingkang sinuwun. Dina iki kabeh wis padha makemparing pasanggaran wangune Siadi bakal darabi atur matur Yai Gunawan nuwun inggih Kanjeng sinuwun kepareng kunjuk atur nadyan para putra ngalengka sampun sami pejah ananging tasih setunggal dedengkotipun putra ngalengka ingkang dereng katingal magut ing palagan inggih menika pun Indrajit sinuwun ing mangka Megananda sampun kaloken tumrap kadigdayanipun ngemuti bilih piyambakipun sinung pusaka kadewatan pepangaringipun pukulun Bathara arupi panah ingkang nama Kyai Nagapasa kajawi saking menika sinuwun pun Indrajit ugi sampun kaloka kadigdayanipun menawi lumawan perang ing wanci dalu Sang Prabu. Ya saking menika Sang Prabu suruh penyuwun kula dhumateng paduka sinuwun sakadang kepareng ing wanci dalu mangke mugi kersa angirang anggenipun sami sare kepara monggo kula dherekaken tetuguran saking sawetawis sinuwun. Iya Yayi Ibisana ingsun tampa apa kang dadi atur ing kadang para Yayi. Yayi Sugriwa nuwun wonten dawuh Kanjeng sinuwun mara dawuhna marang para wadya wanara yen ing bengi iki mengko kinen ngurangi oleh padha turu kapara ingsun kanthi tuguran sawetara kang wigati kanggo hangawe kani marang telik sandipayaning mungsuh Yayi. Mriki sinuwun sedherek tak kena Kanjeng sinuwun. Long-long indriya mangun kung kanduwan rimang lelena tanpa kandhen yen tantulusa mengko sandhyah utama mangkono sang nata muda nyolon repa Kanjeng sinuwun kepareng ingkang Adi Gunawan nyuwun pangestu nun inggih badhe nganglang wonten sak jawining pesanggaran Sulagiri Kanjeng sinuwun. Iya Yayi mangsa barenggane Siadi rumeksa marang harjaning pasanggaran dina sira Yayi Laksmana Murdaka wonten timbalan kula Prabu Siadi melu wong ngulati marang para wanara pun kakang manjing parang palanggatan nuwun inggih ngestaken dawuh Kanjeng sinuwun.
Lang-lang sing pamiyat rengganing pura tulya sri ya jagat dewa Bathara iki wis ngancik wanci wengi wadene sipating kliwer para Dewanara ya Drajit orang kurang akal aku bakal nibake aji penyirepan karben gampang nggo nyidra Prabu Rama sak adine-dine iki. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh gandrung Mikonondo hanyirepi Om awik lam astu mana wong sapraja turu kabeh tetan ana kang nyabawa hamung ingsun sajuga mrih hayu hayu rahayu katekan kang ingsun setya bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh gandrung wata kaya mengkono wis ketingal pating gletak para wanara awit kenging daya pangaribawa panjenenganing Radyan Indrajit ketingal gembira nyasing sang Megananda mangkur kaping pangucapi niyata saking dosa sakura kula ya mutusa sang Sri lah kasempatan pengajapku saiki wis katon padha turu kabeh para Dewanara maka saka dayane ngaji panyirepanku dina iki welah malah karben mati pisan bakat tak tibane Aji Wimanasara dina iki Wimanasara angin kang mama racun biswa tumama marang kabeh wanara lakon tumekaning lampus ing kene margane lakon ilang nyawamu kabeh ing Sanggaran Sulagiri awis saka dayaning Aji Wimanasara saka aku angutari tiasara riwut Purwoterawat wawadi nenggih sang Megananda emangke gaya ngedalaken pangabaran Aji Wimanasara temanduk marang para wanara ingkang padha kepanthi tilem ndatak sakala mbelasah pindha babatan pacing
sinenderka koneng wong surem sorotetan padang kasolan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga apa Yayi Gunawan teko Sadlu Mayu mlebu sangkar pamujan gawe kaget. Aduh sinuwun pareng kula atur wunila. Ketiwasan Kangjeng sinuwun. Ketiwasan ana apa Yayi? Menika para Wadyawanara klebet Raden Laksmana sami dumugining tiwas kados kaprawasa dening racun ingkang katut ing angin sinuwun. Mila ngantos sami kaprawasa maruta kang mawarten hawit sedaya sami ketileman Kangjeng sinuwun. Kagiat risang kapirang Surinang kinempit kempit ya jagat Dewa Bathara yen mangkono apa para kadang wanara wis padha nglirwakake marang dawuh Yayi Gunawan. Sinuwun kepriye Dimas? Kula mboten nglepataken ingkang sami katiwasan sebab menapa ketingalipun langkara wonten tiyang ingkang anjarak ndahahaken panyirepan kula Kanjeng Sinuwun. Mengkula Yayi inggih Gunawan wonten timbalan pun Kakang bakal mangsa semedi ngatas marang Jawata Yayi yen pancen barisan Pancawati kang digawe kalah aja kesuwen nyawaku kareben dibanjut pisan babar pisan nggonku Sabilepati marang para Wadyawanara Yayi. Monggo kula dherekaken Kanjeng Sinuwun tansah pamoring suksma sinukmaya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana daleng saking liyep layaping aluyuk pindha pesating spena sungu-suping rasa jati nalika ing wanci dalu wong agung mangsa semedi sirep kang Balawanara sedaya wis sami guling nadyan Ari Sudarsana wis dangu denira guling kating aku mendeng ing sanggar pamujan nenggih kuku sing dupa kemulun sigra ngringaken tias sang apekik kawangku sagung jajan nanging sanget hangikipi katarimah daya manekung sigra sangreksi kaning putra tumurun saking wiyati Bumi gonjang kanjeng langit gelap-gelap katon berkin sanging sang maweh gandrung pergenjang pak papong bobong lari den wong kali cedeng tan iline kula Rama Wijaya nggih ayo Kang pindha pesating spena sungu-suping rasa jati nalika ing wanci dalu wong agung mangsa semedi sirep kang Balawanara sedaya wis sami guling nadyan Ari Sudarsana wis dangu denira guling kating aku mendeng ing sanggar pamujan nenggih kuku sing dupa kemulun sigra ngringaken tias sang apekik kawangku sagung jajan nanging sanget hangikipi
tarimah daya manekung sigra sangreksi kaning putra tumurun saking wiyati. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon berkin sanging sang maweh gandrung pergenjang pak papong bobong lali den wong kali cedheng tanirine kula Rama Wijaya nggih ayo kadya dulur ingkang rupki larang crita nggih Ragutama kula narada sarta diukup kulun kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk. Oh iya nggih ulun tampa banget ing panrima ulun nggih Ragutama. Nggih Rama Badra. Nadyan kita durung matur apa sebabe kita kepangdi oleh mangsa semedi. Nang ulun wis nyumurupi nggih. Uruhana Rama Legawa. Iki durung titiwanci para kadang kita lan para wadyawana temekaning pati. Mula nadyan kabeh padha kaprawasa. Nanging ana usada kanggo walunyaning kabeh kang padha katriwandan mau gulup. Dene usadane tumuli golek ana roning lata mau sadi ya nggih. Lata mau sadi kuwi godhonge mau rupane kaya bathok bulus. Mapane nang tepining tlaga ing laladan pegunungan Sulagiri kene. Makaten kula iya. Wis nggih, mung iki kang mlendal kemanajane kita kulup. Muga kabeh padha enggal pinaringan saras kaya winyuni. Ulun tetep kayuwangan nggih Rama Badra. manguning bias mung winangun hening manungsung ing nala mung ngosikke wawa kula nuwun jeneng pareng wonten rohani wali kang abdi kula pun senggono senuwun anoman wonten timbalan tumuli golek ana ning lata maosadi rupane kaya bathok bulus ingkang tukul ing tepining tlaga mapani ing wewengkon pegunungan Sulagiri kene senggono nyun pangestu Kanjeng Sinuwun. Langeng driya mangu mangun kum kanduan rimang ya jagat Dewa Bathara saking semengkaning atiku nganti aku durung pati krungu dawuh sing niki mau pagine aku mau ora miterang kanthi gamblang wah kesusun ke seluruh iki mau mau yen aku bali nyuwun pirsa ora kok isin aku wah
piye? Ora kurang akal. Bedol sak gununge konjuk sinuwun-dine iki. Yatri sangka pirang prinangku kinempit kempit Anoman wonten timbalan sinuwun kenapa kowe ngaturake sak gununge pisan he senggono nyadong tuku sinuwun kang abdi nyuwun pangapunten labet saking binging manah kula temah kula beto sak gunungipun kunjuk paduke ndro. Walah dalah. Wah Raden lan njunjung gunung njunjung perawan bae. Hebat tenan si piyai siji iki. Iya, syukur bagi sewu. Yai Gunawan, kula wonten dawuh. Orang loto iki tumuling kapethiken kang rupane kaya bathuk bulus kuwi Yai mapan ana ing petining tlaga kuwi Yai inggih senika Kanjeng Sinuwun jahniyah ning talaga kadilangit mambang tanpa sulang upamaneka wintang kliwa kusumaya sumawur lumawe kang sekar kati jalado menika Sang Prabu Pranata sampun kunjuk paduke ndro. Yai Gunawan nuwun kula. Pranata iki kumen nganggo banyu tlaga kae. Wis mangkono banyu kum-kuman godhong lata mau tumuli ciprat-cipratna marang kang padha katriwandan. Muga Gusti hangudaneni tumuli kabeh padha luwih tenan jati Yai. Pangestu Prabu sing ati-ati Yai.
kadang padha warang den becik besok amendemo baris iya jagat Dewa Bathara aku ora pangling kabeh iki mesti penggawening si Megananda ha tobat ndodho kegunaan kowe Indrajit Megananda kowe tak golek sak ketemumu bocah bagus salah oh anakku nggih Indrajit kene bocah bagus kowe pancen tak enteni kok nggih Megananda inggih paman Wibisana bekti kula katur paman ya kula tak tampa bektimu nggih Megananda aja kaget ya nggih nadyan wong sak pesanggaran padha turu pati sabab ketaman aji panyiripanmu nanging mantramu ora pasah cemerep pun paman kok nggih pamanmu iki wong seneng tetulung seneng ngelingke tumindak kang kleru Megananda kang mengkono kowe aja kaget yen sirepmu ora tengah marang pun paman Gunawan ya nggih inggih paman kula pitados bilih paduka lakar luput tegus senjata tawa namung kang putra dereng dungkap menapa to wigatosipun dene Kanjeng Paman nganggo nglampah kula menapa paman Gunawan badhe ngrangket ing putra Pundrajit lho aduh anakku nggih bapak pisan ora nggih ora kula nadyan pun paman ngerti yen tekamu iki nglimpe nedya-nyidra dari marang Sinten Prabu Rama kang paman metokake tekamu iki ora niat gendak sikoke babar pisan ora malah kepara sok balen kok nggih kepara sok balen lha punika kados pundi paman kepara cuwadung katerangan kula Indrajit aku lan kowe iki padha-padha darah Ngalengka aku lan sira iku tunggal bangsa tunggal basa lan tunggal keturunan yaiku darah Prabu Banjaranjali rene padha-padha darah Ngalengka ayo nggih sira ndak kampir meksa marang aruming asma Musa bangsa Ngalengka iki cah bagus paman pun dalam sewu kula kok dereng mudeng ingkang dipun kesaken paman kados pundi ngene kula Megananda rusak ing praja Ngalengka iki sumbere mung merga saka angkara murkane wong tuamu Kakang Prabu Rahwana kok nggih kawiwitan saka legasi Kakang Rahwana nalika nyidra Dewi Sinta galaning Sang Prabu Ramabadra ngono Prabu Rama banjur ngirapake Padyawanara ngarabasa praja Ngalengka temahan Ngalengka dumadi perang gegempuran Andrapati hanjalari akeh Senopati kang mati ing palagan dadi cetha yen rawing si Rama iki ora niat mbedah praja Ngalengka babar pisan ora nanging mung salugun nedya mundhut bali garwane sing cidra wong tuanku mau kok kuluk mulya nggih bocah bagus kowe ponakku lanang kang tak tresnani yo nggih bocah gagah tak jaluk kowe aja keseret dening dosaning bapakmu ya bengi iki kowe aja bali marang praja Ngalengka kepara ayo tak kanthi swita marang Prabu Rama ya nggih Indrajit bisayen Prabu Rama ungguling jurit sira ingkang tak gadhang gumanti tata ing praja Ngalengka yang semu
suwun Prabu Rama wis kelakon mboyong Dewi Sinta panjenengane ora bakal dakah-dakah ngrebut kamukten ngalengkoki babar pisan ora. Sang Prabu Rama mesti banjur kondur marang kraton Ayodya. Nggih mega Nanda. Kowe bocah enom tak jaluk sing bening pikiranmu sing padhang peningamu ya nggih mega Nanda. Kowe aja melu-melu tumindake wong tuamu kang pancen jarak. Ngucapake marang semene praja Alengka nggih mega Nanda. Para damung tak lir kinetat jajabang mawi ngongis kumedhut padoning ladi netrandik nondarandir Paman Gunawan tak jabel basaku piye karepmu nggih rembugmu sing kedabiah sakramyang gambir mau yang dirasake ibarat kaya jenang dodol tiba wedi rasane legi gurih ning ngeros tegese ketoke Paman Gunawan nenggone jiwa satriya tama ketoke Paman Gunawan setya tuhu bekti marang nusa basa negara ning jebul dinemune bebudenmu letak nguli peceren Paman buktine apa buktine dene kowe mentala balik ngengir marang mungsuh musuh bangsalan lemah wutah gedehmu kok tinggal kowe pilaur kekeset dadi gedhe bali Prabu Wijaya Rama kuwi sapa Rama kuwi ratu melarat nggawa bola munyuk arep jajah negaramu ning pagene yo lah kok kowe kekintil saben marang dheweke malah saiki tak walik arep buku Paman diwali kepiye nggih kowe manuto ayo tak bondo tanganmu tak serimpung sikilmu tak larak nganggo jarang katur Kanjeng Rama aja dadak kowe takon dosa Gunawan ora mesti dikisas kulungmu dadi Kanjeng Rama kowe pengkhianat patute ya mung kudu digawe pengewan-ewan nggih Paman Gunawan karot-karot kanang waja soring jonggo malakulatu oh adalah derajat wangune kowe wis keracunan dosane wong tuamu kowe pisan kas kowe tak eman aja melu-melu duwe jiwa iblis kaya bapakmu ayo Prabu Rama nggih kulawan ora sudi tak gawe apa malah kowe manuto ndak cangking ndasmu katur ajeng mromo ngamko Sidra cancut mergut ngembat watang ngarap semungso sangkep jojo orang diman bocah iki ngomongi jentan porang mentang kaya gendewa mong semenang ngemetan dengan Gunawan gue gigik lalu pedot dulu parah ayo maju ya cah dadamu gue
durung naga poso tadana pareng. Wah. Sirna Pranata. Ya jagat Dewa Bathara Megananda pun namakake pusaka naga poso paringi Bathara Indra ning tangih lamun pusakamu bisa merjaya marang Prabu Rama sak wadyabala ini secek sapa ngucaping Si Gunawan para wadyabala lanur kabeh bae lanang wadon tak jaluk padha nganggo kemben padha nganggo kemben karepe apa soran terus mares kabeh apa ora loro. Ayo cok, aku kemben cok, ayo kemben, ayo kemben. Ayo kemben ayo. Aku ora nggo iki. Iya liya Rosyati lho. Oh iya. Aku milih ndeke GRC. Wah, kembene amune kecut men iki. Ayo. Ayo kemben, ayo. Ayo kemben. Waduh. Para temtap lir kenetap jejebang mawing wengis. Waduh, keparet. Gunawan kowe pancen wong julik. Kowe ngerti wadining naga poso. Kabeh kemene malah padha bali marang kadewatan pusakaku naga poso. Oh adalah Gunawan kelakon murak-marik tau mesti lagi parah. Manguning bias menginanguning manung sungking ngolomo ngosik kirolo wauta kaya mengkono ustilar tata krami radani drajit datane mut yen dumadine dadi menungsa kala semana awet saking pujanipun Sang Gunawan kaya wis ditiwanci Raden Gunawan nguntapake Raden Indrajit marang Kasidan Jati batak Sang Gunawan mentang langkap sinandangan warastra debya kang wis pinar mantram sakti Jala Sutra ing dalam cipta Sang Gunawan arsa mangsulaken dumateng mula bukaning Raden Indrajit wis mentang gendhewan manten kang badhe ciptanira lumepas kang jemparing dia kemanduk dadaning Sang Megananda mandring mantram kang wis kaida dening kang nyipta gesang sanalika Raden Megananda hilang kuandane wangsa marang asalira dados mega malih Amuk surat merokok.
pusaka gendal pusaka kudangan ora temigon terus dijagake ungguling juri jebul konangan karo Gunawan ngerti wadine dijemparing aku ora pangling diwatak mantram Jala Sutra ngukut jagating Raden Indrajit temah pulih dadi mega meneh sinuwun ketiwasan sinuwun Bumi kelenjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung iki toko wis bali kula ingkang sowan sinuwun nitik praopamu sing nyekutrut wangune Indrajit ora kasil mateni Rama Gop sinuwun sesembahan kula den lakar kaluhuran kal paduka ingkang sinuwun kepara kang putra Megananda Indrajit mati iya Indrajit mati nggih putra pecah ben aku wis ngira kok aku wis ngira aja to Indrajit ora mati yo Kumbakarna sing sekti wae mati nggih mila uparanga sabar piye piye mung saborong kok wonten dawuh ingsul bakal makut palagan dewi kok ih sae menika sadurunge budal luwih dhisik nglumpukna juru nujum Ngalengka nglumpukno juru jum Ngalengka tak timbali kadheke ngersani sing kene kok sendika sinuwun kowe juru nujum jenengmu sapa? Inggih kula juru nujum nami kula Kiai Balika sinuwun. Balika? Inggih aku bakal magut palagan ngadeni pupuh mungsuh Prabu Rama maragake aku ramalen perang kemengko menang apa kalah Balika? Aduh sinuwun menawi paduka ndaratur kula sampun ngantos kelajengaken anggen paduka memengsahan kalian Prabu Rama sinuwun awit menapa jalaran Prabu Rama menika titis Bathara Wisnu dewa ingkang wenang handum kabagyan sinuwun menawi ngantos paduka wani aben ajeng kalian Prabu Rama tetela mboten tutuk anggen paduka dados nalira negari Ngalengka ngriki alias dumuguning seda wong tuwa yen kandha cangkeme ora diatur semodal ya dapurmu kuwi partai siap oh alah kowe juru nujum jenengmu sapa? Nami kula pun Wikarna sinuwun. Wikarna? Inggih ingsun bakal magut nyang palagan mungsuh Prabu Rama manut panawasmu aku bakal menang apa kalah Wikarna? Duh sinuwun
Menawi paduka ndaratur kula dinten menika sampun ngantos mangsah perang nggih sinuwun. Awit menapa jalaran nalika kula mlebet pendhaping ngriki kok sampun mambet utawi nggondo mayit. Menika ngalamat mboten sae sinuwun. Menawi paduka saestu magut palagan mboten wurung namung badhe dados mayit alias kawon. Wah, iki ya tunggale sing gerang mau waton jeplak cangkeme parat. Aduh. Betul. Weh. Oh. Bangun Ula lurae ayo ngadep sinuwun kula dereng rampung kewajiban kula niki nembe sampak niku kewajiban kula niku kudu ngegong sing ngegong kon genteni sik iki sing tak aturke ora enek mung ari kowe oh nggih ning ya kowe nek kowe pengen slamet nek didangu sinuwun matur yen perange sinuwun bakal unggul jurite wis ngono wae. Oh nggih lurae. Iya tak dhewe sinuwun monggo. Juru ujung jenengmu sapa? Nggih. Nami kula mangun. Kula sanes juru nujum kula yoga. Pedamelan kula tukang ngegong. Namung menawi wonten griya inggih sok dipun suwuni tulung tangga tepalih. Ngeroki lare masuk angin. Kalian netek sakti yang sakit untu. Kok lawan dulu tukang nujum kok gelem digawe niki terus digawe apa iki? Niki wau nggih pun sago malah kula panjerina pun kula kei DP 100. Namung kula ngertos sinuwun mesti menang perangipun, mesti menang perangipun. Menang karo sapa? Kali Togok. Oh bajingan iki. Tinggi malah ora karuan wong menungso pengen mujar kok digoreng iki jan iki dienggo kok kepiye Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh alah ngun mangun sida ora tutup urip emang sida dipedhang lah marake ya ora mudeng mang yo dasare iki mangun jane wong jujur lho mangun wong jujur marake ora tak kandhani dhisik iki mau lah wong perang karo Rama kok matur perang karo aku iki terus jane mang iki mudeng lakon wayang apa ora bocah gitu. Dosemu kok perang Rataga iki lakon apa? Timbangan asu Bang. Ora bejaji. Hak kula wonten timbalan. Aku dhewe kang maget palagan.
aja ana sing padha melu. Kabeh kriyana praja tak cepetne Rama balane kae. Wah. Sinta Semurupa. Waktu iki balaku wis tumpes tapis dening bojomu si Rama sak balane. Kang isih mung kari jaring ingsun. Mula sadurunge aku makut nyang palagan, aku arep kandha karo kowe. Ana ora akeh kandhaku. Yen aku menang perangku karo Rama, tegese bakal kesempatan karepku. Nanging ning yen kalah perangku tegese kowe sak bojomu ngukup kamuktan nalangka iki. Jalaran apa? Sabab wis ora ana turunku sing bakal nyambung sejarahku. Lan kowe tak dongakake bisa mukti bawa sak bojomu nang nalangka kene. Wandene aku tak ngerasake lelakonku Sinta. Watananira ayung kumakucem ahnya maratani Sang Prabu Rahwana malam tuwa-tuwaku njaluk pangapura dene aku menungso kang ora weruh marang anteping katresnan. Sunan Prabu Rahwana, aku ngakoni yen to aku iki wanita ingkang wuta turi. Ing atase semana kang dadi katresnan marang aku. Kita arewani perang kegempuran ngorbanake anak, ngorbanake sedulur, ngorbanake wadyabala. Kabeh padha tumpes ya mung sabab nglabuhi katresnan marang aku. Nanging pagine ya dene aku ora ngimbangi marang pangorbanan paduka Sang Prabu Dasamuka. Sang Prabu Rahwana Raja kanggo ngrusaking kraton sangsaraning para kala tumpesing kulawargamu kang kabeh mung sabab saka aku. Kang mengkono Sang Prabu kanggo nebus kabeh dosaku. Dina iki uga sakutuhe aku pasrah jiwa raga marang paduka Sang Prabu Rahwana. Mangsa borong nganggo bakal ngayu marang uripku. Sabab luwih suwe oleh Sang Prabu Rahwana muktekke aku ning praja Ngalengka kene tinimbang aku dadi bojone Prabu Rama kang mung umur 8 dina. Mula Sang Prabu pisan maneh aku pasrah jiwa raga marang paduka Sang Prabu Rahwana. Lahir batin aku keduka ngladeni marang sinuwun minangka garwaning paduka Sang Prabu Rahwana Raja. Bumi gencang ganjing langit kelap-kelap katon lerkincanging sang malih gandrung. Wis kerya mengamu kuwi. Biyen kowe mikir apa? Rupamu wayu ning tutukmu ngemu racun. Jana,
wonten dawuh. Kowe semono uga. Ora beda bapakmu Gunawan. Wiwit biyen kowe mung ngalang-alangi karepmu nggo bakal nyedhaki Sinta. Saiki wis kasempatan karepmu Trijata kowe dadi anteke Rama. Ya mung kowe kudu melu ngrasake lara ning atiku wis Trijata. Ucapku iki rungokno. Rungokno ucapku iki. Kowe aja pati-pati payu ora biyen ora entuk kethek, keplek, elek tur tuwek. Bapak